Ujang Hamreksani. Bismillah, bismillah, kinaryo pambukaning kondo warok Wahyu Traga Budaya.
pamit pasang aliman tapi ilo-ilo dino sinabetno ing ilo duni tinebihno ing tulang sari dumawahing tawang toang kanthi boten hangi-hangi kamardikan penggalih panjenengan sedaya ingkang nasuk agami sasanesipun agami Islam keparenga kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun dumateng ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang sumanding kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi. Para sepuh ini sepuh dalah kasepuhan ingkang anggung hamsudi mring papoyaning kautamen. Para pangemban pangembating praja kinarya pangayomaning para kawula dasi Bapak Kepala Desa ugi jajaran staf perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Wonten ngarsanipun para kadang panitia penyelenggara ingkang tansah kula hormati. Ugi wonten pangarsanipun para kadang kula werda wonten ing kukuban Bondalem Mangunsari mriki ingkang tansah kula hormati. Lan ugi boten katalupen dumateng sedaya para kadang pamiyarsa ingkang sutresna. Ngangeti panjenengan sedaya telah kula namung jejering titah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Pramila sumangga langkung rumiyin kula tansah dherekaken ngunjahaken raos puja hastawa puji hastuti pepadhaning Gusti ingkang hakarya jagat ingkang sampun mirahaken kegiatan kawilujengan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah katitu wonten ing ari kalodhangan dalu punika kula lan panjenengan sedaya kasih ginanjar kawilujengan kalis ing sambikala. Shalawat dan salam mugia tansah katur kunjuk kajiwa kasalira dumateng mustikaning jagat sekaring bawana langgeng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satunggaling nabi ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya cadang-cadang syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Sagung para kadang pamirsa ingkang sutresna, wonten mriki kula cumantaka lumarap atur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula namung talanging basa saking sedaya para kadang wahyu turangga budaya ingkang mijil saking tlatah Krecek Batursari Candrirata. Ngaturaken guming panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya para kadang kula werda wonten ing kukuban Bondalem Mangunsari mriki ingkang sampun peparing wekdal dumateng sedaya para kadang wahyu turangga budaya. Satemah wonten ing ari kalodhangan punika kula sakadang saged marasuan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang ing samangke badhe paring panglipur ingkang awujudipun beksa warok. Ananging saderengipun kula tansah nyuwun pangunten ingkang tanpa upami dumateng para kadang pamirsa sedaya. Awit sedaya para kadang wahyu turangga budaya tasih wonten ing tahap pasinaon. Kirang trap sila yang subaseta bidhe kula matur ingkang makathah-kathah. Ngangeti wekdal ingkang sampun sawetawis dalu
pramila kula aturi sugeng pinarak sugeng hamresani ngantos paripurna ing samanggih nuwun nuwun nuwun. Rumeksa ingsun lakune stangaya wara
buta Siyaka ing yuda lawan raja Raisika ngasta pusakane petut nyai samatiman rabase perang bukut singa karo alas mukan iya ae panake sangsaya rame iya ae padha sekti sakarone waro sekti rapane kawite sika pate kunjangan lawan bupati sika kabeh aja lebur dene waro ponorogo pecut sama diman suarane betah angkasa iya ae sika barong tani delupan iya ae tekanane tadi aman Abjori kontro terapi lintang jebul wong sak biaring tasdit menbung mengungkung peteng dadya kamrung mung kari suwung tumlawung lanono cahya kang kuwawa madhangi sirna edahe mung kari nyayeti ilang semseme mung kari sepane murca panglarming rasa sirna jejampining jiwa Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking Bogor kencanani isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku pakaianipun wong melek saparna rimo ayo dong kita syuting pangeran sandang pangan raja makan sambiran Jawa abot sati kuburan syuting pangeran sandang pangan iku abot kandulan raja tepangkat sambiran Jawa abot titipan sati pati
tiwul kuburan yo sujud ing pangeran saka kulon dina lak paliya kulon ola elo elo ya elo ilahi saka wetan dina lak paliya wetan la elo elo ya elo ilahi saka kidul dina lak paliya kidul saka lor ditolak paliya malon la elo elo ya elo la emat slamet sejo paliya slamet ae ae hoya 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 Hajrah ingkang puspita arum kasliring sami rono hamre
kadung kongas kandanyo mawe raras renaning driya Sikro wahyu turangga budaya Yo. Ae iya. Iya. Ae. sejati wong ingkang ayu korai kangge
Sukma manunggal raga memuji agunging Gusti agama ageming ati Ngeloyok cok, ngeloyok. Oh yeah.
Siap cowok. Oh ya. Tula tuli
wana lengguyang apa kodhoke yo la elo elo ya elo la elo elo dewe olale ala kepokiro sore sore kabone kiro ledak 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 sebab sampurno lijaya yola elo elo ya elo la elo elo dewe olale ala kepokiro sore sore kabone kiro wono jai wono lembu yang apa kono yola elo elo ya elo la elo elo dewe yola le ala kepokiro sore sore kabone kiro ledak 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 sebab sampurno lijaya yola elo elo ya elo la elo elo dewe yolale ala kepokiro sore sore kabone kiro cahe wono lengguyang apa kodhoke yola elo elo ya elo la elo elo dewe olale ala kepokiro we ya we wa we ya we wa we ya we wa we ya ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong sinta anomancang jotumandang ngalengka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja wayang Ramayana ing negara Ngalengka Tiraja Alengka Tiraja
Om kali suwung lawuh Anono cahya kang wawa madhani sirna ing ae mung kari nyeti ilang sep-sepe mung kari semane murca pamining rasa sirna jejambining jiwa Yo, Jo, budal Jo. Gatut kaca edan Gatut kaca edan omahe ombe-ombean gunung gunung ana lintang baturan bungkus katung bungkuse wong guyung eneng omah bingung dicak dolan untung wis meper wong gemblung katut kaca edan omahe empe-empean kidul gunung ana lintang paruparan bungkus nangka bungkuse wong tresna najan ora mengko yen wis katung
Krisna katoning mata katut kaca etan katut kaca etan omahe oplek-oplekan
Kak Bali.